Ayo, Mam. Ayo. Bangun yuk. Nyuwun pangapunten lho abahe mbok menawi kanca-kanca pengrawit anggenipun nyugata dumateng panjenengan wonten ingkang kirang trep nyuwun ngapunten. Pun pas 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 napane? Pas yamene kon wong tuwa kon pecicilan ki pas. Tegese menyemangati wong sing sepuh-sepuh kaya aku karo abahe Kirun iki. Aku rung tuwek kok. Wong kok ora rumangsani. Aku ora tak pikir kok tuwek umur ki ora tak pikir. Ngruruh garing ngono wis. Kaya memean ae ora. Iki karepe iki nek kurang pas ning wis pas. Pas. Bengi iki pas. Pas piye? Lunas seminggu saurunge. Jenengan? Bosok tenan iki. Berarti biasane bar ndagel, bar nyambut gawe karo sing kagungan kersa menika binatipun jreng musuh Pak Haji Juwarto. Ora kok menika lewat rekening langsung seminggu saurunge lunas. Kingko mulih linga-lingu. Iku sik karek jagane opo. Lah aku lho kowe wis tak gawa kok. Lah nek wani ngadep kok Mbah Sadin. Dadi iki bengi iki ora golek dhuwit ning nyaur utang. Iki nyaur utang iki. Nek aku masih wis lunas ning aku tambah ilmu mergo mau jagongan karo Mbah Sawah ki. Mbah Sadin. Sabin apa Sadin? Mbah Sade iki. Kok Sade. Mbah Sadin kok Mbah Sabin. Oh, nek Sabin ki sawah. Oh, Sadin to. Nek Sadin ki aku mau wis nimba ilmu. Wis, nah aku ora mikir Mbah Sadin. Yo mikir sapa? Sumpah getun aku bengi iki. Lah ngopo, Pak? Aku ditanggap Haji Juwarto bengi iki najane aku tangga ndumpil kene.
ning aku ditanggap wong pira-pira getunku gak kaya bengi iki. Ngopo? Menyesal aku. Entuk rezeki kok Alah ditanggap Pak Ji Juwarto ngopo? getut kemurahan. Kok iso kemurahan? Kemurahan nanggap wayang nanggap dagelan ora ngentekne semen rong sake. Dicuwelne batako ngene wis lho. Tembunge saiki wong ki sing konsekuen kalau wis sagu ya sagu ora iso aja nganggo Sagu iki sagu tapi ya kuwi lho kemurahan. Lah iki nanggapi ngene iki alah. Bathi perumahan sitoke ora entek. Lah musuh pemborong lho. Musuh kontraktor ngene iki arep piye? Ngene iki rak cuwilane semen, cuwilane batu kali. Batako. Terus ketokane beton eser kuwi. Kusik to. Ora ngenteni bendrat sak ton iki. Lah yen duit kau ngono terus dikek awake dhewe lek dipangan nyengkal no. Kok ya iki rezekine Pak Juwarto apa iso lumeber yang awake dhewe ditampa karo ikhlas. Alhamdulillah. Iki wis duwe gawe iki pengorbanan lho awake dhewe iki isih entuk rezeki iki korban lho wit pelem siji lho dikepras ngene iki. Endi? Iki Wong ya ora lagek kembang rawuh kok. Sapi bleh. ning iki Besaran wis bar ki malah besaran neh. Dek ini sembelih sapi neh. Iki rencana Pak Sabin ngurungi pitik. ngopo? Iki napa? Nek gareng teko sapaya-wayah arep dibeleh. Sing dibeleh? Lho, Mbah Sadin ngurungi pitik. Yen aku teko Arep dibeleh. kowe mbok aja meden-medeni wong to. Wong teko rene iki arep ngibur wong kok arep dibeleh. Sing dibeleh ki pitike kuwi lho. Lah nyapa mbleh kowe batang apa kena dolah? Lho ini ngomong-ngomong ki nganggo titik kok maning Pak Juwarto ki piyai sing berbuti Balaksana. Asmane wis Juwarto. Aku ora ngerti nek ndek tangga sugih kaya ngene aku ya ora ngerti. Wong ya lagi pisan iki. Lho aku ya sik kowe wong Madiun lho. Iya. Iki ya Madiun. Kok kowe ditanggap rene lagi sepisan iki lho. Gading iki enek wong gablek dhuwit wong ya lagi. Aku nang gading iki dadi dagelan ya lagi iki. Kamangka gading ku wong jenenge wis gading. Omahe apik-apik ngono ning pelit-pelit. Ora tau nanggap. Gading ki nggone wong sugih wong jenenge wis gading. Gading kuwi regane larang terus saiki angel golekane. Berarti kene biyen enek gajah. Mbok menawa kene iki pusate gajah mula dijenengke Desa Gading. Berarti kene biyen enek gadingi. Heeh. Aku rada apal kene iki desa ana sing desa ora tau rekoso. Dadi majikan terus. Sapa? Ndara. Oh, Desa Ndara. Desa Ndara, dusun Ora tau dadi buruh kuwi majikan. Kene enek desa sing ora tau padu kumpul anu ya enek. Apa? Dempelan. Oh, heeh, Desa sing anu masyarakate bayi dimong ya enek. Kok bayi dimong? Dimong. Wah, Kene enek pelem tapi nek mangan repot. Apa? Pelem payung. Anu kene ya ana desa sing rada ado nggone, rada ado ning Desa Kemproh. Endi? Ngumpil. Dupil. Dupil kok ngumpil. Sing di desa nesu. Ngumpil bagi. Ngumpil. Bagi kok rumangsamu kene desa ben isuk mangan eno ya enek. Apa? Sarapan, sirapan. Sirapan kok sarapan. Nggih. Kene ya enek desa sing nggone para santri-santri karo santriwati. Endi? Gude. Tutup. Wis tutup to. Sing jek buka sithik-sithik guyangan ki lho. Kok iso gude. Nggih, nggih. Pak Juwarto pripun, Mbah? Lho. Pak Juwarto ki jelas asma kinarya Japa. Ju ki jujur piyaine. Heeh. Wareg pengalaman. To ki tata krama dinggo lambaran srawung tangga tepar. Sing putri Sapa asmane? Hajah Suyati. Bu Suyati. Suki syukur. Betul. Suki syukur. Yaki jiko. Yat. Ketara. Oh, lah kuwi gaweamu ngiyat. Kuwi nek 41 to. Diat ngene kuwi gonggong kuwi. Maksudku kuwi Sembrek ceweng ngiyat ngene. Yati jiko ki iso jiko rasane Pak Juwarto. Iyat ki kiyat. Kiyat
syukur kiat dampingi Pak Giarto. Toh. Titi mangsane selalu setia setiap saat untuk sang suami. Nah, Tidak kemana-mana. lah saiki Iyat desa kok ngene. Aku wis ora saiki wis ngene iki wis ora oleh. Lah piye? Wis ora enek kancane. Pengen dicekel apa? lah saiki desane pipa. Pip gading. Lah ya pipa gading iki nggo pipa. Ora nggo pipa tok, nggo rebab ya kenek, nggo keris ya kenek kok. Oh, rebab kok gading didol. Enek kok. Heeh. Rebab kok gading. Gading. G. Kuwi gadah kersa suran Pak Juarto dinten menika. A. Anggayuh tentreming ati slamet donya akhirat. D. Dilambari doa lan usaha. I. Imane saya kuat. N. Nanggap wayang minangka hiburane dalange Ki Cahya Kuntadi. G. Gareng lan kirung daglane. Cocok. Ning enek sing penting meneh lho. Apa? Kuncine wayangan dalu niki teng Mbah Sadin. Oh nggih. Nggih no. Mbah Sadin. S. Sodakohe lahir lan batin. A. Allah meridhoi sehat walafiat kagem Mbah Sadin. Amin. D. Doa usahanya selalu untuk putrane Pak Juarto. Z. Kok Z gitu. Iman dan takwa landasan hidupnya. N. Nrimo ya reng bengi iki kowe wis lunas. Lah. Kuwi. Wah, iki jan piyayi jos-jos kabeh iki. Aku lagi ki tenan nyambut gawe di pangku masjid ya lagi iki lho. Musola. Musola An-Nur. Anur. Ya Aku tiwas aku mulai iki perlambang Pak kono ke sing usaha, lah kene budaya, lah kene iman dan takwa. Iki cocok banget panggonan iki. Wong ki berbunajana usaha. Pak Juarto usahane dhuwur, kudu ngelingi budaya. Wayang ki budaya dan usaha akhirnya kudu tetep iman dan takwa. Mlebune ning musala. Nggih, niku lek disingkat dadine ibu, Mbah. Iya. Iman, budaya kalih usaha. Usaha, ibu. Iki Apa? abahe Kirun ki lumayan lho bengi iki entuk borongan tarup barang. Tarupe sapa iki dudu nggekku? Lambemu. Nggekku payu ning kono lho ning Seragen. Agar tarupe ra dienggo kok nesunan wong iki. Nesu wae wong tanggane enek kok nyewa liya. Ngoten niku asas pemerataan, Mbah. Asas pemerataan. Oh, ya wis Penontonnya bengi iki luar biasa, ana sing lesehan, ana sing lenggah dhuwur. Nggih. Lho, iki nonton wayang yo ngene iki gading kok lele. Ngono. Lah ya kaya ngene kahanane tentrem ayem kok wiwit kuncung nganti gelung iki aku ya lagi sepisan iki. Aku ya lagi pisan ki dalange pindho ning 2014. Mula Mbah Sadin dawuh ben taun kudu wayangan. Wayah magrib ndang sembayang, menyang kali nyangking timba. Mumpung si urip sregep nanggap wayang, nek mati munggah swarga. Amin. Alhamdulillah, matur nuwun lho Mbah Sadin. Dipromosekne terus alhamdulillah. Nggih, mugi-mugi niki anggenipun suran mugi kalih ing rubeda godha rencana saha lelara. Amin. Pak Juarto sak keluarga manggih katentreman lahir batin. Alhamdulillah. Sura ki supaya urip rada ayem ayo digedhekake prihatin lan dikuatake imane. 1 Muharram ya wulan Sura kanggo wulan Jawa. Mula alhamdulillah seneng prihatin, seneng melek. Pokoknya nek wulan Sura tirakat sing tenanan, melek sing tenanan insyaallah kabeh panuwune dibarokahi. Nggih. Iki segone teko kanggo ansip kae. Yo dum. Banyu mili kok. Heeh. Sing jenenge seniman ketrima ya ngene wiwit sore mangan tok. Ning angger seniman ora ketrima isine mung banyu putih glegeken tok. Bengi iki ya diwujudi tenan. Kowe arep njaluk apa tenan? Seneke isine neka-neka, gedang enek, roti enek. Apa kae mung kripik tempe ana. Terus apa kuwi
kacang ana, komplit plit pokoke. Panganane komplit. Sak kerdus bak. Ora ana banyune. Kopi teko. Lho, Wah, lah iki jenenge bocah ngerti karo wong tuwa ya ngene iki. Nyambut gawe kopi nomor 1. Nek kowe iso ngombe kuwi bareng aku. Ngapa? Lah kowe ngombe kopi legi iso nek aku piye? Kencing manis. Loh, lah ya Ngombe kuwi nek gulaku dhuwur tanggung jawab kowe. Loh, ngombe kopi yen legi kencing manis disisil. Kopine mlebu, gulane ditokke. Terus le milih nang ilat ki lho piye? Lah ya mbok sak karepmu teorine wong dhewe kok. Ngono. Buyuh. Segereng. Wong edan. Reng. Iki banyolan iki kudune lek pas gara-gara. Musik kuwebak ngono meksa ngombe kaya nekat iki lho. Anakmu ki lho. Ngombe kopi kok di jaman. Dagelan profesional iki ngombe ning ko ngono. Saiki Ngelak. dawuh sik. Profesional ora profesional iki ngelak ya ngelak. Ngono kok. Lah ngombe aja. Mumpung enek kok. Nas gideltis. Apa? Panas legi kental tur gratis. Alhamdulillah rezeki. Titip ya Le. Titip. Aja diombe lho, aku alung kelangan kanca timbangane kelangan kopi. Tek kejemen karo kanca ora. Perkara kopi kok negakne kancane. Nggih. Mula alhamdulillah iki masyarakat Madiun itu luar biasa. Betul. Iki mulai tanggal 1 wingi wis masang gendera, masang umbul-umbul. Nggih. Kanggo mengeti hari kamardikan. Gek sura ning kene komplit ya suran, ya Agustusan. Coba to. Dadi siji, penjore kaya wah lampune lah luar biasa. Gading kok ngono. Ae paling ora regane lampu kae tak. Cilik aku kene iki produksine anu Mas Gareng. Apa? Cilik aku jaman semono aku iring-iring manten. Tangga kuwi oleh kene loro. Kang Rin karo Kang Suwaji. Heeh. Kuwi dadi mantune wong Gading. Jaman SD ku rene iki kene iki nggon kerai. Kerai, Pak. Krai iki Kerai, waluh, timun, blewah, Gading. Saiki kabar enek wong nandur kerai, nandur pari kabeh. Alhamdulillah. Ya. Taun iki pangan wereng bosok. Wis kuwi Gading, Garon, kiwa tengen kene ya disyukure sing penting sawahe jik, sing penting sawahe ora kemedol. Pancen ki wis hukum alam. Endi ana pagebluk ya menungsane ya tandurane mesti kena. Lah mengko bubar iki tambah rejo meneh. Nggih. Panenane gabahe iso larang. Amin. Paling ora sak kental 500 ngono ae alhamdulillah. Aku ngesakne pur gajah plumpung sambate. Ngapa? Sak hektar entuk sak kampli tok. Wis sawah pangan wereng, sapi kena PMK. Menungsane Tangga kuwi sapi wis dinyang 20, urung bayaran bengi mati ngiler. sapi ngiler iki jane lak ket biyen sapi ngiler to ya. Ha nek doyan mangan wong ngiler terus mau dipakani apa-apa mau terus kuru terus mati kok. Gek kukune yang nglonthok. Lah ora doyan mangan mbok menawa sapine diet. Apa anek kewan diet iki lho. Sapi kok terus diet ki lho piye? Lah witekno wong ora Sapi doyan. kok kena sariawan aku yang gumun. Lah yo ayo kok ngiler. Jadi ya sambate perkara wereng ki ora dilakoni awake dhewe tok, kabeh nglakoni. Lan sedaya kedah pitados menika hawananipun menika peteng dedet, menika adatipun padange ndang teka. Ndang teko. Habis gelap terbitlah terang. Apike ben omone minggat, petani kene ben subur, Slendro Songo. Ayo Mas Ahmad. Esuk-esuk Mbak Kayu yo padha nutu pari kang wis tuwa lesung alus mawis pancen nyata batari
aja kleru lho. Apa? Aja kleru. Mergo iki donga lek nganti kleru kacau. Kleru lebur. Tak omo kabur tandur subur. Lah, omo kabur tandur subur. Lek kleru pripun, Pak? Sinden nggonku jenenge Balirjo kuwi Apa? Sri Kantun. Kok Sri Kantun? Kleru Apa? Omo subur tandur lebur abar. Ya ora panen nang Mula ra panen. Omo kabur tandur subur. Aji kali. Lah lumbunge ben bek, parine ben akeh didek lumbung, disimpen lumbunge ben bek panenane ben akeh. Lumbung desa Pratani Pondo Mangarya Ayodi iki khusus kanggo petani Mbak Cangik. Leres nggih. Omone wis kabur, tandure subur, lumbunge penuh. Lah lesunge ben iso kothekan. Dadi tegese ndeplok pari, Agar wis nyelepke pari, saka lumbung, terus dikeke lesung, dideplok alus, dimaem bareng. Artinya omone kabur, tandure subur, petanine makmur. Mergo lumbunge penuh mergo lasung jumenglung sruimba-imba donga lewat budaya. Iki mau wis entek ya niki. Wis, Yen aku jane sik ana tutuke. apa kuwi? Iki anggere wis bar ditutu ngalu, Heeh. terus diayaki. Terus Lho kaya lagune kok ewa aku nginteri kok ngono akecer berase sing padha gemi njur diayaki yo ditandangi. Oh. Yen wis ngono entek-entekan rampunge. Apa? Rampunge. Rening wis rampung ya padha diusung wadahi karung sinimpen lumbung sinambi ngidung ngurepke lesung ben aja bingung bar bayaran. wah. Tek kuwi Masare ana neh ya. Hah? Ana neh sambungane ya. Apa? Lah kuwi mau. Heeh, turuse ana kuwi sing diarani Ayah numpak pau layar kuwi mau. Senes, Mbah. Ora sambungane. ora sambungane kok. Ayah. Wong petani kok numpak perahu layar itu sambung rapete apa? Lho janjane ya iso atone Pak panene sukses duwe duwe iso numpak Iso perahu. melencer pau layar. Tamasya. Iki mau donga lewat budaya. Nggih. Makane tak urutne mau insyaallah petani kene kabeh barokah sok taun ngarep wis ora enek wireng ireng-ireng warnane coklat wireng dan minggat Allahumma Amin. ireng-ireng warnane coklat wereng-wereng bendang minggat amin. Mergo iki sura ya kudu ndonga no. Leres. Ayo monggo.
Nggih. Donga liwat budaya. Nggih. Menika kalih napa niku sambil menyelam minum air minangkani pamundhutipun para sutresna budaya. Sambil menyelam minum air iki apa ora keplepeken? Ya ndelep. Lah iya apa sambil menyelam minum air kelem. Sambil menyelam kuwi nglangi. Kok minum air? Ya iso wong sampean sambil ndagel iso ngombe kopi ya masa nyelam ra iso. Lah iya. Mongko kowe iki kudune ndagel. Wis ge urung. Ngombe wae urung kok ae. Lah iku aku salah pengen lawas. Lucon lawas. Wis legi apa urung legi diudah. Oh biar kowe. Kemprah. Lah urung legi lho rek dudek piye. Bar godhok upil barang. Oh, wong upil. Dumpil, Dek. Nyalih entekno. Malah tawane ngomong dia. Arum Bali, yo Umi Hafifah berdiri nduk coba kaya apa. Wah, iki Arabia. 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 Arum Bali, Arum Bali. Oh. Kene rada terganggu panggunge ana sandale dalange barang ki lho. Kudu nggon kowe ngawur. Dalang laris kok sandale kok ngene iki. Ngenyek kowe ngawur. Oh sing gedar to. Wah ambune dah kok apa iki. Ngenyek kowe. Wah iki kepethuk bocah iki meneh nadyan cilik ning mentes bocah iki, Bah. Siapa? Iki si Mutmainah iki. Sapa jenengmu? Umi Hafifah. Umi Hafifah. Umi pancen ayu. Sumi-sumi nika. Sumi. Apa ya hafal to sumi-sumi ya. Kuwi lagune Sanyo Jos. Sony. Wah, aku Sanyo. Niki Umi nate kula sowanaken wonten dalemipun abahe, kula suwunaken pangestu nalika semanten, Mbah. Cik cilik kae. Kae cik kelas piro? SMKI kelas piro kae? SMP kae. SMP. Saiki wis lulus SMKI ya, Nduk? Nggih, Kong. Trimo. Trimo apa? Aku monggo trimo. Kowe ora trimo ta? Ora trimo. Aku rung kirim. Kowe mung diceluk piye, Nduk? Kowe nek ngaturi Pak D Gareng piye? Kong. Nah. Kong apa ora tuwek? Pak D wis tuwa, Kong wis ngunjuli Pak D. Lah kowe iki lho ora trimo diceluk Kong iki lho. Lho ya paling ora ki ya mbok dinomke sithik. Piyai kene modho ngelem. Wah, jebule Pak Gareng isih nom. Lho kanca dhewe ngundang aku Kong. Jatuh harga diri. Jatuh ya dijupuk wong diceluk Kong kok gelo. Lah lho terus wong untumu yang kiwa tengen ya silang kabeh. Engko nek ngarep wis ora Kong nek yut. Ning ya Bayut ya. Diundang cawe do ayu kok. Ben lega atine celuk-celuken Om to. Om. Om pimpah olak-walik gambreng. Lak dolanan anu Nduk. Pak D ngono wae. Pak D iki wis tuwek. Aja. Piye? Wong cilik kok celuk Pak D. Nek Pak D wonge gedhe ngono. Oh, Pak Lek. Pak Lek keciliken. Nek unceke Pak Lek. Ya Pak Gum. Ora ya Mbah Kong kuwi pas.
Oh ya wis arep diundang apa-apa sing baku sehat tur ngajeni aku. Nah, njaluk diajeni pira kowe? 500 oleh pra. 1000. Mosok mbok nyaneh. Lah jere njaluk diajeni pira? Diajeni iki maksude dihargai. Lah kowe njaluk dihargai pira? 2000? Hah, 7,5? Nek gelem 12,5 wis. Mergo kowe dengi dinyang 300 gak tak wehne. Lah iki ngomong cara iki jane piye to dia? Dagelane angger kelarisen kene niki sok-sok ambyar. Ambyar iki Didi Kempot apa piye? Ambyar. Oh, andelek wae ayo. Aja lho padha sepuhe, aja Aja bab kowe. aja ngomong bab ngono kuwi. Ora. Gak apik. Ora. Aku tak nyedaki Umi. Nyedakno. Mi rene rada rene gen sing mirsani mburi Ya, pirsa. kaya nduk ben lega. Kowe iki Betari Sri biasa. Paribasane Umi Hafifah mencorong kaya Betari Sri. Lah kowe dicedhaki wereng iki ya manut Yo aja ngenyek to. Wong yo kene Betari Sri kowe wereng gak ya wis pas to padha awore. aku kontul. Oh. Tukang mangan kodhok. Oh iya. Mirnake. Sikile ngangkat sisih kae. Sikil ngangkat sisih iki kirik. Anu, Umi arep takon omahmu ngendi, Nduk? Kula saking Pulung Ponorogo, Kong. Ya, Pulung Ponorogo karo kene cedhak. Nggih. Saiki domisili ning ndi, Nduk? Wonten Kentingan. Oh, Kentingan. Nggih. Daerah ndi kuwi? Daerah Kilen. Modele bengok ning Raruh. Lah Kentingan iki ngendi? Kentingan iki daerah kulon. Wis padha wae kuwi malahan. Niku cedhak kampus ngriku lho Jebres Surakarta. Kentingan iki sing dicanthoke ning pos kae lho. Wong Kentingan iki daerah kampus Kekentongan ya. Ngok ning Raruh. Lah Kentingan iki ngendi? Kentingan iki daerah kulon. Wis padha wae kuwi malahan. Niku cedhak kampus ngriku lho Jebres Surakarta. Kentingan iki sing dicanthoke ning pos kae lho. Wong Kentingan iki daerah kampus Kekentongan ya. Kentongan ki sing dikubur ditaleni 3 kae. kae pocongan. Ayo. Kuwi kowe besok. Loh. Kare ra grembug kuwi. Anu Kentingan yen ngono kowe sekolah ning Solo. Nggih, Kong. Sekolah ning ndi, Nduk? Wonten isi Surakarta. Isi iki apa? Institut Seni Indonesia. Waduh. Wis semester pira? Semester 150 semester. Kuwi lak Nek 2 meter 300. oh kuwi anu mori kuwi, mori. Kok Bali kuwi meneh? Aja meden-medeni lho. Lah kuwi Bali kuwi meneh kok. Abahe Lah tak kowe dalang wong loro lho. bocah abahe. kuliah kok mau tekokne semester kuwi lho. Semester, ora semeter. Nek sing ngomong Umi wong kuliah aku percaya kowe aku ora percaya. Iki ora semester pira? Kula nembe mlebet niki, Kong. Oh mlebu iki. Nggih. Anu, iki rada nang Inpus kuwi lho. Kuliah ki nang Inpus. kampus. Kampus ki bahasa Inggris, kampus bahasa Indonesia. Kae kamus. Kamus. Ngono kok nesu. Ora nesu Kamu sing nggo ada anu snack kuwi. Kerdus ki sing dibelek bakdo besar wingi. Ngono. Wong kok senengane Nyuwun sewu Pak Gareng. Oh, piye, Kok Mi? Pak Gareng to? Kong Gareng. Heeh, piye Nduk sayang? Panjenengan niki wau lah anu to, bes kapenjenengan lah rupinipun biru. Biru. Nggih. Ya anu to rumpi. Oh, rumpi to. Ki rumpi beskap ki kuwi. Jane kowe iki cah seni apa dudu? Kowe anggere nganyelke tak nikah lho kowe. Ampun. Lah iya. Kowe arep nikah kuwi ya ampun. Ngapa? Kuat pirang ronde. Wong kowe iki nyawang kuwi kudu semaput ngono kok. Nikah bar dijabne geblak kowe kok. Mula ora tak nikah. Iya kok. Tak Agate iki agak. rumpi. Nggih, rumpinipun jenengan lah warnanipun biru. Biru. Lah sami kalih lendangipun kula to, Pak. Matching. Nggih, Kong. Matching. Matching niki ngeong. biru niku ngeong matching. Kayak kucing. Iki matching. Kucing iki dienggo anu klambi. Kancing. Kancing ki sing nguyuh kuwi kok.
Kuwi beser. Ngono marake aku kuwi tepung iki takoni kowe marake budrek. Monggo. Kuwi lho rompimu padha karo lendange lho, padha birune lho. Piye Nduk sayang? Biru niku tegese napa, Kong? Iki bocah ora ngerti ya wajib dikandani. Iya. Mundak sasar. Iya. Biru ki ndongakake warga kene bi iki biswa ruki rukun. Biru. Biswa rukun. Nyuwun sewu Abah Kirun. Piye, Nduk? Bes kapenjenengan lak anu to rupinipun ungu. Ungu. Ungu menika werdine napa? Ungu ki ora putih, Nduk. Kok langsungane to, Mbah? Acek ngono ae aku. Ana tegese. Nyapa teges kok? Teges ki apa bar ngrokok apa? Kula tegesan. Ungu ki tegese wungu. Ya cara Jawa wungu Wungu ki tangi. Lah iya wungu Tangi ki bangun. Bangun. Mari bangun daerah sini supaya lebih maju daripada tahun yang lalu. Oke, mantap. Itu. Iya, matamu mencelat ku lho. Lah kowe dudu putih. Ngomong kok matane melumpuk. Daerah sini supaya lebih maju daripada tahun yang lalu. Oke, mantap. Itu. Iya, matamu mencelat ku lho. Lah kowe dudu putih. Ngomong kok matane melumpuk. Pancen kero kok. Nyuwun sewu Pak Dalang. Padalan. Apa? Bes kapenjenengan lak rupinipun nak ireng to Pak Dalang. Ireng menika napa? Loh, dalang ireng mergo iki lho renggane panggung bengi iki. Ngono Toh kuwi. kula kinten nek kiri dengki mboten pareng. Wah, iki. Aku megal lek dibedhek ngono kuwi kaya. Wis diomongi kok. Nek aku malah cocok. Sinden nek wis iso masuk grup dagelan ngene iki lah. Nek aku malah Iki cocok. lu wong jak tanggapan dagel malah Iya, apik. cocok. Nggo genteni nunung. Ya kurang gede no. Ya engko digedhekne, pira wene dikompong ora ya mak badudut. Nek kalau untuk siar iki sing bener iki iri dengki ora kepareng jroning urip, ora kena kok iri dengki. Ayo bebarengan. Ireng iki bengi kudu bareng ya iso. Heeh. Nyuwun sewu. Ya, Nduk. Kong. Ya. Apa, Pak? Yoga-yoga. Radek cedhak radek banter, Nduk. Yoga-yoga menika lak nggih ndamel biskap to. Ah. Rupinipun nak nggih ijo to, Kong. Ijo nika napa Lah sik tak werdinipun? golekane bocah ana ora. Ndi? Ijo Kowe ki iki golek apa? pacare iki lho. Sing iki pacare sing ndi? Ora Mboten melu. wonten mriki. Ora Ora wisuane pacaran. Ah, ijo ki iku lho bojomu. Iki Citraksa iki Ngawur. Sing nyiter bareng mok duding. Kuwi mok jenenge jodok. Sulama kaya. Sulama bareng mok jodhone karo Umi. Iki lho bojomu terus ayo. ngapa? Mekal kare. Malah ora nyuara kaya waterpom kaya kemluthuk. Kong gareng. Apa, Pak? Ten napa niku Apa kuwi? kotake Pak Gareng Pak Gareng. Kotak Kotake Pak Gareng Dalang. apa, Kotake Pak Dalang menika lak nganu to, dipliter rupinipun coklat. Lah, apa? Werdine coklat niku napa? Apa coklat ki apa? Apa? Coklat ki apa? Caklatan. Coklat kok caklaten. Klate klaten? Ya ora ngono kok Oh. itu. Coklat ki promosi kita malam hari ini. Cowok telaten. Ora coklat ki supaya awake dhewe lumadi saiki bisa cocok dan melekat di hati masyarakat Gading. Oh iya. Iki mbok menawa tahun ngarep ditimbali meneh. Yen ora sabar bahkan engko sesasi kas awake dhewe sowan rene neh. Rene Sopo kowe ngedos. ngeduk. Enak, gue kancane golek pangan ra enak. Enak. Oh ben wulan kok nanggap kowe seneng sing duwe dhuwit merongos. Iki sinden apa tukang wenter to jan? Nyapa? Kok takon werna tok ketemu. Bocah pecinta warna kok. Pintu dia warna apa buta warna? Buta cakil. Oh kok seneng FIFA. Kowe Dalem. wis duwe bojo apa durung? Dereng, Kong. Alhamdulillah. Anu pacare? Pacare Wis di pacar. dereng. Dereng. Dereng kalih maksudnya. Mboten setunggal.
Sampun. Iki yo omong wereng iki. Loh, cinta pertama bagi pria. Heeh. Loh, cinta pertama bagi wanita dikenang sampai akhir hayatnya. Apa? Cinta pertama bagi pria untuk pelajaran selanjutnya. Oh. Yo ben koleksi kok. Bang kowe iki Apa? bojo sitoke bokonge gedhi sisih. Ora masalah. Aku iso mak kerucuk. Ora masalah sing penting wedok urip. Apa wedok uripe mbok besarke golek. Oh, Sing wis poel. aku mok angel nangkring angel. Wah, pipa rene, pipa. Yo kon nembang sik. Nembango, kowe kepengin nembang apa katur sing mirsani bengi iki? Nembang napa nggih? Ya sak karepmu. Ayo karyane Mbah Sukron. Oh, Ayo nggih. karyane Mbah Sukron. Apa, Nduk? Apa, Nduk? Napa niku? Lah apa? Wah, kowe iki marake Nyidra asmara. apa? Nyidra asmara. Nyidra ki nyolong asmara ki cinta. Dadi nyolong cinta. Nyolong cinta. Sambung wanci dalu mawon. Sambung wanci dalu. Anu ora, aja. Aja sambung wanci dalu, Nduk. Engko ndak krinan anake rung turu kok. Sambung wanci dalu anake rung keren. Nyuwun sewu. Apa? Sesideman mawon. Kowe. Akarmu, Wah. Iya, iya. Lagu kabeh disebutke. Ya, kowe, Tetekane ya. lagune Pak Sukron judule Demenan. Oh, ya ning ora apa-apa. Iku favoritmu, Sesideman. Nggih. Dibawani ya, Nduk? Nggih, Kom. Nggon ku enek dengi enek camen dicekel polisi. Apa? Yen aku kangen-kangen karo sliramu. Ya. Sawang fotomu neng dompetku, apa kowe ra kelingan? Apa? Bengi karo aku neng kamar, katokmu keri nggonku. Cekel polisi. Cekel polisi. Wong nyari. Mergo katoke mayare padha polisi. Arep nembang apa, Nduk? Sesideman. Si bawani dandang gula sik Om. Ya, Mbah Kung tak lenggah ya, Nduk. Nggih, Mbah. Mbah Kung ngajenge mangestoni. Ya. Tanpa leren Mbah Kung niku jan. Ciri sapa? Lah wau temu Mojokerto. Iya no. Dagelan laris kok. Aku ora enek wong nanggape tak tawa-tawani. Aku saiki tak kreditne kok dagelan iki. Kaya montor ae. Tak lesingne kok. Ya Om. Semut ireng. Dudu. Wiwi tane. Wiwit meneh. Wes, Tilasamu to. mungsuhmu to. Andere sang peke. Wah, jan genderane Darjo iki wis. Daryanto. Oh, Daryanto kok Darjo. Priya bagus kang olah budaya Suarane iso digoleki utangan. Anu apa? Sing sepuh-sepuhe mesti mikir, Apa? bocah kok cilik ayu suarane jan kena nggo tamba lara untu. Sing sepuh-sepuh. Ning ya karo gelo aku biyen kok kesusu lahir. Sinden saiki kok ayu-ayu atur sarep ngopo. Menika ugi kula aturaken dumateng Pak Lurah Manjung. Nah menika keroyo-royo wingi sampun wayangan piyambak kaya rawuh mriki. Mirsani. Nggih, garwane Bu Lurah. Manjung Barat. Nggih, Barat Magetan, Mbah. Nggih, dek iki gak nganggo dagelan, aku yang ndelok streaming. Nggih. Terang, Mbah. Didageli lurah dhewe karo Bu Lurah. Ngeten apa? Bu Lurahe putri to. Nggih, Putri. Eling aku. Nggih kula aturaken takmir musala An-Nur. Anku antuka Nur ki Cahaya. Sing sulat ning kene bakal antuk cahaya. Amin. Ya, Nduk. Sowan menyang kutha gedhe
bocah iki suarane rung mateng isih ngeres. Kakan tribel ngeres. Oh campur wedi po. Lah iya kudu diresiki. So Bendera terus kayung yon selendang kuning kang saking nek krungu ngene iki sira mikir wereng. Wereng karepmu ora karepmu. Iya ora mikir wereng ya mikir utang kok. Biasanipun menawi mirsani wayang lajeng penggali remen niku nyambut gawe dadi sregep akhire panene lancar. Amin. Swara kurang pramana ning wasis hang ngungrum Nano hang ngungrum marang bendara Ya. Tinggal pancing. Tiah Lestya pijer ngincangake halis terus tresno
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang pepadi ing Kabupaten Madiun. Ugi salam hormat kagem Mas Bambang Sigit Paminto. Mau wis sowan rono. Ya. Oh, nggih, matur nuwun Mbah Kakung, mugi-mugi pikantuk leliru saking Gusti Allah ing langkung kathah. Lha Nduk, ayo Nduk, saya semangat Nduk. Urip ana kutha gedhe kame tak tukake Angkatne Nduk. Kur. Umi Afifah. Makasih ya, Nduk. Kamsia. Kamsia ya. Sese arigato gozaimasu. Wah, iki 17. Iki suran kok iso dagelane 17-an iki. Ora apa-apa ki engko 17 dikerek. Tanggal 17 dikerek. Kerek. Dadi sing ditaleni mangke gulu kula. Ya nek gelem. Lho kok padane gendera napa pripun? Menyambut 17 Agustus juga. Menyongsong. Kayak salam karo dalange sik to. Ya assalamualaikum Pak Dalang, sugeng dalu. Nggih, kok ngono lemu salam.
Biasane lek assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora. Engko ndak dibedhek sik. Kene nggo tanggapan. Nggih waalaikumsalam nggih. Tanggap nusul. Ngaten. Nggih nyusul. Sore wau ten Mojokerto niki ten mriki. Alhamdulillah. Laris dadi niki sak jroning tanggalan nampa loro sampean. Loh, jelas no Dek laris. bengi, karo dagelan Harjo Godhog. Harjo Godhog. Dagelan Harjo Godhog iki sapa? Yogi Bagong. Oh iya. Dek bengi tanggapan dhewe tim-timan Yogi Bagong Joko Klenteng iki nang Jombang. Grup anyar. Diar, Mbak. Aku malah dikek omah. Piye? Der niku mendhi. Gak. Lho kok gak piye? Ya terus teknik dagelan saking abahe kula nggih tek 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 sak. Tek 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 derno. Der, nggih der. Nggih. Ning terakhir sek ngono. Nah iya. Dek dalu tanggapan Jombang. Nggih alhamdulillah laris. Sore mboten wau laris. kalih kula ten Mojokerto. Nggih. Nang Pacet bengi ki nang kene. Sesuk nek Sesuk turu. Lho ora payu ya? Sing Ngono kok jare dagelan laris. enek kowe ngono. Iku apa? Kowe sapa sing ora nanggap gareng? Aku kok wah terus gleleng ora. Aku kok wong aku ki tenan kok aku ki ora. Enek wayang enek gareng, enek wayang enek gareng. Heeh. Aku wayang ra enek garenge trupe-trupe kancane sapa? Lah ya makane iki selalu aku dipakai. Wong aku ki wong arep nanggape tak panjeri kok. Lho. Dagelan mampu kok. Metode kuwi, Metode supaya ora manajemen supaya ora dibatalke sing nanggap. Sing manjeri dudu sing nanggap ning awake dhewe. Ben payu niku laris. Men payu. Sing nanggap apa panjeri? Heeh. Aku ndai kanca ngono kuwi piye? Apa? Sandirana ya ngono kuwi. Ngapa? Ben gak batali sing arep nanggap dipanjeri nanggap. Entek omah telu. Nek lak balik. Balik apa malah kalong kabeh. Omahe karek sitoke cilik ngono. Niki namine lak Mas Lentem. Selentheng. Nggih. Jenengan klebu pelawak milenial. Pelawak milenial. Engko men dipirsani abahe karo Pak Gareng. Nggih. Sampean sebagai tokoh pelawak putra milenial tak gandengke karo sinden milenial. Lah Nah iki. Wih. Mbak Elisa Orkaros Alaso mangladeni niki Mbak. Oke. Ah, nggih. Oke. Numpak sepur ya bareng karo Mbak Elisa para kanca. Tetos. Perhatian. Sinten numpak sepur Bayare sekali wong iki sepur dur langkatan Kediri singkat lima mungkin konangan kodekur menawi didekor maka boten bojo. Hai, bestie aku. Jadi kamu pasangan aku malam hari ini. Iki jane sidan po lampor to. Apa pada? Kok sidan po lampor ngerti kok bengok. Kok lampor toh? Lampor itu apa? Waduh, lah iki Lampor ra ngerti. Lampor ki kuwi lho sing nggo nilai tiap kenaikan sekolah. rapor. Itu rapor apa? Rapor ki sing enek sumbune nggo adang kuwi. kompor. Rapor lah. Kompor ki sing ning kathok nglewer kuwi lho. Kuwi kolor ki sing dicekel karo tentara ka lho, popor kowe. Budrek garenge. Aku agar tekan kono Sabar, mikir kok. Kare. Minum dulu. Oh tadi udah kok. Mau wis duduk-duduk. Wah, Jen nyaturaken sugeng dalu sedaya mawon. Kenapa kamu diam? Ojo meneng. Ketoke aja meneng-meneng. Ya, Meneng kuwi apa to? jangan diam aja. Meneng Meneng kok Ya.
Ketoke wajahe cantik ayu bareng ngomong kaya bledek. Kan ngomongku ngene iki pancen wis kawan. Ciri wanci lewa ginawa mati. Sor meja nek ulane. Iya, niku. Ciri wanci nganu nani-nani sume meja. Ya wis sakarepmu wis. Sok menahi yen arep munggah panggung iki mbok diresiki irunge ngono kuwi lho. Diresi niki pun versi lho mbok disawang niki pun kula resiki. Nek masa omongan kok ngene ngomong. Niki sampun kula alon-alon asli. Ciri wanci lewa ginawa mati. Sor meja nek ulane aja gelo wis carane. Wateke danjang jumyang tirane setupaing. Titik gunting. Cap. Ki lho gambarmu. Tekan kono to, Pak. Kesaderengipun kula ajeng amit pasang Kalimantabe pasang tali tabe Kalimantabe nderek langkung nuwun sewu. Kowe iki omong apa jane? Anu nek nggon wayang niku nikaten Oh, nganut sastrane ganap. Nah, nggih. Amit pasang Kalimantabe. Pasang Kalimantabe. Iya. Tinebehno. Dedumawahing tambung tawang. Tawang. Cawang. Kok guyu lho? Ayo iki tak kaya kelingan. Wah, sajake iki telah goblok. Sing bener apa? Hah? Dumawahing tawang tuang. Ya wis sakarmu wong ayu iki bebas kleru ora masalah. Injih ngaturaken sugeng dalu sedaya mawon, derek dedonga kadha dakatur sedaya mawon ingkang wonten mriki mugi sedaya pinaringan berkah raharja kalih saking sambi kulu. Iki upama bojoku. Sambi kala kok sambi kulup. Iki upama dadi bojoku no sesasi aku iso kena stroke lho. Masa ta? Kamu stroke soalnya minum kopi terus bukan karena nyawang Ya aku. kopine ora masalah sing iki lho driji diubengke iki lho. Lah jere rung legi. Urung legi rung. Elisa. Nggih, Pakde, napa Mbah Kakung? Pakde. Buyut niku. Oh, iya. Ora kowe iki jane iki bocah di to, Nduk? Kula. Heeh. Kula bocah wingi sore. Ahamu kuwi Artine iki cah cilik iki. Cah cilik. ora Mas asalmu. Oh, nggih. Saka kandungan ngono. Gandeng katanya kalau tidak tepang tidak sayang. Kok ditepang bareng apa? Derek Tidak tepang. tepang, tidak sayang. Lho Ya. kok kowe sing mudheng kowe omong kene. Mah, aku dhewe kok dodane mumet kok. Ampun mumet to Abah, kula Ora. mau ajeng sowanten kene panjenengan tapi Iya. panjenengan pergi tuh loh. Iya. Padahal aku mau cari pecel. Lah Apa? Cari pecel. Oh, tempat pecel. Abah tuh pasti Pecel kok cari. barek di tempat Abah tuh mesti disuguhi Aku- pecel. Krunguku goleki kowe arep dipecel. Pecel. Iya itu pecel. Matur nuwun sik karo Pak Haji Juwarto no, Mbak. Matur sembah nuwun Pak Haji Juwarto, Warti niku kancane Dursosono napa nggih? Kula Kok iso teko Dursasana. Hangaten niku nek Dursosono niku nek ketemu sing kuning. Bu Suyati. Kalian Ibu Suyati. Kula namung saking ndongakaken panjenengan kekalih mugi saged pinaringan berkah lumintu. Amin. Kata boten lokak malakepak. Reng. Wis, jujur Pak Juwarto mudeng mboten iki Pak apa, Pak? Mudeng nggih, Pak. Oh, Wah, kanca plek karo aku. Plek. Ono kok Gumunku gini lho. lho, toh. Pak omong ting pecodot ngono ya larise ra umum lho. ada Laris larang. Pak Juwarto modeng. modeng. Ora tenan. Iki kabeh piyai kene iki pengen pirsa lho. Ben perso. Asline kowe iki bocah saka ngendi iki kudu ngerti. Ma, kula tepang niku wae to. Tepang. Bapak kula seke saka toli-toli. Oh ya Bapak toli-toli. Ya terus. Bapakku saka Lampelu. Hah? Lampelu. Lambemu dhewe kuwi kok. Garenge diterangne malah muring gitu. Kamu jangan diam. Sini di tengah biar anget. Iki mbuh ya anak pitik. Iki mbuh iki bayarane 750 kok meneng ae. Lah wong aku ngrungokke rotok tok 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 rotok tok tok tok. Terotok-tok itu kayak Pak Gareng kalau ke belakang habis wayangan itu loh. Kayak rodok terus tadi rodok. Ditus Ya kok. bunyinya gitu. Anu bapak saka Toli-toli. tok. Ya, Toli-toli. ora nggo halo. Toli-toli. Ya, pakai sekolah Lampelu. Lah.
Lambelu kuwi daerah ndi? Kuwi daerah Cerak Tampang Nikel ngono. Wis tau durung? Sesuk numpak getek wae rono. Tekane sok bodho kapan ya? Numpak iki ambakno calukan Jawa kok ngerti getek iki. Tahu aku getek itu. Getek perahu. Perahu getek. Tahu saka. Iki Pak Juwarto ki piye to wong bocah urung waras kok diundang iki lho. Lah mergone mboten waras niku ditanggap niku mergo ra waras-waras niku. Kula mlebet pedalangan niku edan. Kula dandake teng psikologi, dandake jiwa kula sik edan. S2-ne psikologi. S2-ne psikologi. Bar kuwi kok rumangsaku ra penak sehat kita edanke meneh mlebu seni meneh aku S3. Makane iki sing ditangkap mergo edan kuwi. Oh, yo. Apa? Ora mudeng. Kenapa ra mudeng? Kuwi kuliah S1 tak terjem. Kuliah R1-ne Pedalangan. S2-nya psikologi. Ya mendandakke jiwa kula Dewekne piyambak. jiwa. Lah iki gak mari-mari balik ning Seni senine. meneh ben edan meneh. S3-ne njumuk ning senine ben edan. Oke, saiki dikok dokter to? Dokter. Wah, luar Piye presake ye? biasa. Lho sampean ditawani lho Pak De. Kayak dokter yang dokter Oh, iya. S3. Iya. Aku masih orang mangan kampus ngerti. Aku Nyentos nggih. tukang parkir kok. Sing penting ora maling. Nah, iya bener. Wis dibojoro. Dereng payu-payu, brong pajeng-pajeng. Kowe lho di bojo to? Dereng. Minggir. Kok minggir niku? Jatahe Pak D. Napa Pak De dereng kagungan garwa? Walah reng mangane rajek no kok dadak. Sing enom lho Pak De. Arep bayar SPP S3. Arek ngarah S3. Aku S3 ki sak semester 15 yuta 20 yuta Nah. reng. Kowe ditarik bayarane Sakit, Pak De. semester sida. Aku anggar ngancik ning Trimoe jakem sing ning omah kae wis. Heeh, kae diapusi wis iso kok. Lah Iki iya. S3 cocoke lho, tesih nem S3. Heeh, lah terus Cocoke kalih niki. Kamu juga nempo. Es Es opo? es setrup. Itu es buat minum dulu loh. Lah kene es telu lho kowe Pak aja De. ngisin-ngisin ki lho. Pakaian wis pakaian gaul. Nganggo kaya ngene barang. Iya ini loh. Oh, Kok sus kayak gonku loh. dijebreti Lah kowe iki ngiwon. kaya tikus kok dipasang cepretan kok. Wong kok cenah dikenalke lebih Ini udah lanjut. pakai dasi kupu-kupu. Ya, Udah S3. ganteng-ganteng gitu. Rencana niki tak pakai dasi wereng to. Oh, Elisa S3. ceh, ini nembe jalan. Ponakku kuwi S1, S2. Arep ngambil S3 gak oleh. Ngopo? Bisa kepen Sing apa? loro urung bayar. Oh, ponakmu iki maling yo. Mas aku nak es Elisa, Ceh, nadyan ke dudu deles Jawa ning kondangmu ki minangka Suka. dalang wedok. dalang. Tur yo nembangmu yo apik. Ketokno mumpung iki ditimbang. Wong iki nek padha budheke kok apik ya. Omong-omong nek padha budheke kok apik men ngono. Gen iki minangkani sekalian. lah ancen kuwi budhek tenan. Dadi nek ngomong kudune sing banter. Lah nggih makane niku kula Nyapa banterke. ngalih. Banter Mas. Pak Yoyo niki wonten pamundutan. Oh, nggih. Dari Amsterdam, Belanda. Nggih. Belanda. Kawibawa nyuwun sambung wanci dalu. Mengke Siap. kula kalih Bu Kesi. Nggih, niki nggih wonten Mbak Elisa. Oh nggih napa nika? Dari anggota Paseban 77. Paseban menika paguyuban alumni SMPN Balirejo 1977. Oh iya tahun Wah. 77 angkatan. Kuno banget. Nggih. Ibu Eni Rahayu Lamongan kepada Bapak Cahyoku tadi saya minta gending langgam memanik dibawakan oleh Ibu Sukesi Rahayu. Gending ini dipersembahkan untuk Bapak Haji Juwarto dan Ibu Hajah Suyati. Amin. Dan semua anggota Paseban 77 yang hadir maupun tidak dimanapun Anda berada. Oke. Semoga acara lancar, sukses dan Bang Ju. Oh iya Pak Juwarto itu celukane Bang Ju. Oh nggih, Bang Ju, Nggih. matur nuwun. Bang Ju lah iki bangsat. Bang Tut niku. Bang Tut. Ah, Bang Ju, Bang Titil. Bang Ju maju. Nggih. Bang Ju. Iki Monggo. wah. Tawa amplopi harapan iki. Monggo, monggo. Wah, Bang Ju mriki Iki Bang Ju. ngerti agar wis kere papat jejer iki wis mesti saweran. Rumah saku makasih. Ngaturaken ame pasang Urung, kali. urung. Kok wis
Urung Pak, kok Ngaten iki lho. Alhamdulillah. Matur nuwun lho, Ji. Sembah nuwun. Pak Haji Juwarto. jamu sekali mau satu. Jamu sekali. Kalau aku gitar roh mano yo. Gak bisa. Yo. Brangkase iki kene. Jangan. Sembah nuwun Bapak Haji Matur Juwarto. nuwun Pak Haji Nggih, Juwarto, tresnanipun. makasih. Matur nuwun, Pak. Saweran Ji. Alhamdulillah Matur nuwun Bang sun. Ju. Berkah Nggih. nggih Pak Juwarto. Ora enek semen turah to. Wis diparingi sik dremis abahe iki lho. Semene urung kok dadak. Ah ya kuwi lho gareng kaya Puntadewa lek abahe kaya prajurit Jepang ya. Ora, aku ki sisih kok modele mergo sisih ki lho tur Biring ya. sirahku tengkler ben ganep kene. Gowonen wong amplope wis ditulisi, tetep ana identitase. Pengedan. Aku wong bengi dihapusi marpoto, saiki dihapusi abahe arepan. Ugi dari anggota Paseban 77, Bapak Winarto dan Ibu Harsini Munggut Madiun kepada Bapak Cahyono tadi kami minta gending langgam Sambung Wanci Dalu karya Ki Haji Sukron Suwondo dibawakan oleh Ning Alisa Orkarus Alaso. Nggih. Nuwun. Sapane Mas? Nggih, sekedap niki kepada Bapak Haji Juwarto sekalian Ibu, semoga acara pagelaran Ringgit Purwo berjalan lancar, sukses dan barokah. Mantap. Amin. Nggih. Alhamdulillah. Rezeki melimpah ruah. Amin. Bahagia selamanya. Amin. Nggih. Semua anggota Paseban 77 yang hadir maupun tidak dimanapun Anda berada selamat menikmati pergelaran wayang kulit Amin. yang Edi Peni dan Adi Luhung. Nggih, matur nuwun. Winarto dan Harsini. Nggih. Ugi saking Paseban melih, wae diborong Paseban iki. Ya alumni Nggih. mlupuk. Dari Haji Sukarman ngersakake Gelang Alit Gubuk Asmara. Selamat untuk Mas Haji Juwarto, semoga sukses selalu, Amin. bahagia sekeluarga, berkah. Amin. Nggih. Ki Mbak Elisa iki gandeng sing anu medhiknya iki kita kekne sampean iki jatahmu iki. Aku lho. Nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak Yoyo. Iki pancen hakmu kok ya. Eh, Ya tibake salib dulu. Nggih. tibake wong ayu ki ya doyan duit ya. Ya Lho nek dhuwit ki ayu elek mesti geleme kok dadak. Kabeh. Ya mesake nasib anak kos kok. Oke. Selanjutnya Nggih. apa Kalian gendinge? sama sekalian tak ini ya ungkapkan lagi dari Pak Antonius Artono di Jakarta Timur. Nggih. Langgam Rengu nanti saya sama Mbak Uun. Siap. Oke. Niku. Saiki arep apa sih monggo. Tak paling banyak kayaknya Sambung Wanci Dalu. Sambung Wanci Dalu. Jee, Tadi Nggih. permintaannya saya sama Ibu Kesti Nggih, sekalian. niku lak amplope pun percaya jenengan to. Sampun niki menika lho. Niku lak karyane sinten Sambung Wanci Dalu? Ki Sukron Suwondo. Suwondo. Perlu ada royalti apa enggak untuk beliau? Harusnya Nah, iya. gandeng iki anak anake balik rene neh ngene. Ngene anak anake kok. Panjenengan. Nggih kok kula taosne bapak ngono. Panjenengan ngertos sapi ini kok? Napa? Sapi? Ngertos. Itu bunyinya apa sih? Mo. Nah. Nek emang nggih kula mawon kok. Aku ya manut ae nyapu. Padahal kuwi setelan lawas lho. Setelan lawas. Lah aku ora muni moh ngono kok gelo. Mau aku takoni swara sapi Kan udah piye. sehati loh. Padahal suaranya Takon aku swara sapi piye tak Nanti ganti. biar buat ibu. Kan biar aku bisa jalan-jalan sama Bu Kesi gitu loh. Healing. Ya. Sama Bu Kesi. Wis Ojo janjian. nyapa bojoku kok gileng. Ojo no. Bukan giling, Apa? healing. Oh, healingnya apa? Healing itu maksudnya tamasya, nge-refresh diri gitu loh. Wah, lo jalan-jalan to? Iya. Lah guru ngono ora perlu karo sampean karo aku iso. Oh, toh. Wong istilah saiki yen tamasya ki giling. Healing. Oh iya. Giling. Iling kowe Nggih. mboten lali niku. Sambung Wanci Dalu yang Nggih. ngaten. Monggo. Ibu berdiri di sini. Bu Kesi iki di Aku berdiri. di Iya. Ya. mandat iki lho, nggih. Ya jane aku ki isin lho El, mbok kon ngadeg El. Kan aku wis tuwek. Ya urung. Tapi kan tetap cantik. Ini padu padan seragam hari ini aja cantik sekali Bu loh Kesi. biru. Bu, Dalam. nek pancen merasa sudah sepuh wis tuwa, digolekne mbok enom ya. Hayo Pak Dalang. Ha ngeten niki lho Bapak-bapak Ibu-ibu. Bojo kula niku to, lek enten Mbak Elisa terus ngoten niku lho. Dia itu caper gitu loh. Cari perhatian. Nggih. Iya. Ning asline aku ya ikhlas kok, Pak.
Umpama sampean arep wayah utawa rabi loro aku malah seneng banget. Saya rek karo Elisa, seneng aku. Anu, gitu, Bu. Iya, pekerjaan terkurangi. Pekerjaan terkurangi. Ada yang membantu aku. Jadi kowe bagian anu rohani, jasmani kae. Sik to. Di tengah kiai sepuh lho. Sing ngomong ikhlas mung sapa? Kesi, Tukesi. Telek. Kok maido, Pak? Sak kecap kok telek. Wong bocah ra tau pisah renggang gula kemukir pulut. Wis sing Ngambut gawe bareng nang sing jine kebangetan iki sing lanang. Wong ngerti ngene ngarepe bojone lho kok iso ngelem-elem Elisa. Apa kuwi? Loh, aku ki fakta kok. Sing jenenge rombongan sinden ora mung Mbak Elisa, kabeh tak lem. Lah ning yen ana Elisa ki nemen kowe nyatase ana Kesi lho kok karo Elisa. Kowe nesu tak dukup. Lah lek nesu pamane kok purek ra gelem mulih piye? Loh, nggonku lah ya kosong. Loh. Walah reng. Tawa-tawa ta. Walah reng mangane rajep no. Lho, iki serasi. Tur anu Mas Gareng, suarane iku lho, lek magatene beda. Bedane ngendi? Iki Bu Kesi iki cara sound system bass. Terus? Mbak Elisa iki treble. Lah, komplite sound system kudu enek bass karo treble. Suarane iso apik ngono kuwi. Iya. Mbok golek isi tongkas. Kula sama Pak Cahyo beda kepercayaan. Apa? Iya. Beda kepercayaan. Percaya piye? Lah kok beda kepercayaan maksudnya percayaane beda, kapitayane beda ngono. Agamane beda. Agamane. Dodo. Lah Pak beda. Cahyo percaya seneng karo aku ora percaya nek aku seneng karo Pak Cahyo. Aku duwe pacar dhewe padake. Ya kowe berarti padha karo sapi lek ngono sa? Hah? Kowe padha karo sapi? Kok iso? Mo. Ayo aku dadi Kesi tetep nesu. Boten. Mboten nggih Bu, mboten Mboten. marah. Bercandaan di panggung. Iya, ini di panggung itu bercanda. Kadang yang penggemarnya Elisa sama penggemarnya Bu Kesi itu kalau di streaming itu berperang mereka. Jadi kita harus klarifikasi loh sebenarnya El. Oh iya. Kuwi urung penggemare Mas Gareng neng Gude pirang-pirang kuwi ya. Ya aku Kita yo. tidak ada apa-apa ya saudara-saudara. Kowe dadi glugut tadine iki. Ngapa to? Wong wis apik-apik omong-omongan apik kok mau Aku ki obong. anggere ana omah-omah kok padu ki seneng aku. Ya aku Tanggane tanggapan kok selan, tanggane pegatan kok slametan. pokoke engko bengi yen yo njaluk aja dikeki. Ora wae njupuk dhewe to. Nggih. Ayo. Sambungan Cidalu Buat dibawani Pak Oka Wibowo. Pak Oka Wibowo. Iya. Nyawer enggak Pak Oka? Nyawer lewat Iya. saya. Tapi kemarin tuh motong. Potong. Mutung. Mutung. Mutong toh. Oh, mutong kok motong. Iya, soalnya ibu nggak balesin chatnya Pak Oka. Pak, Bu Kesi chat-chatan sama Pak Oka Wibowo. Napa? Ya ora masalah Bu Kesi apa wis Tapi chattingan kalau karo Pak Oka kececetan. ora masalah, enggak apa-apa. Aku ora percaya Kesi kok cecetan ora iso maca. Nyek kuwi. Iya, ini permintaan maaf kita berdua karena emang yang namanya chat itu kadang tenggelam ya Bu ya. Iya. Iya, Pak Oka, semoga terhibur juga. Sama dari SMP alumnus SMP Negeri 1 angkatan 77. Nah, Wah, sekalian. nggih. Yo nembang yo. Dadang kula. Elisa kaya mangan kaset model. Kok iso, Mbak? Kaya mangan kaset sing akine entek ya. Kok gitu, Pak? Kalau biasanya sok bakul kok, Bah. Nggonku Bakul enek. busi. Nggonku enek wong ngono kuwi jenenge Wairah. Wairah. Ora tutu ora kena Nggih, jero. protutun. Nggih, kula adol kompor bareng ngaten niku. Monggo.
Arang-arang petuk ning kompak ya wong loro ya. Tenan. Udah besti banget sih. Kakak adik ya, Bu. Iya. Kakang maune Kakang Adi suwe-suwe ya ora. Lah ngopo? Mau wis ketok kuwi buku siji nggo wong loro, kok ya bojo siji nggo wong loro. Ya aja kok. Kowe pancene gatel tenan. Gatel. Aku golek wong padu kok bengi iki kok. Wis obong-obong terus Pakde. Dekno. Kandhek ing panggrahita angel nggonku muwus yen rino banget ngelang kara genti yayi sambunga ing wanci ratri Bareng ya wong loro. pun bareng ya. Aja mbanyol, kita rasa pun rasa ngono. Pun kakak datang. Nonano. Pun kakang Bangun. Buka sisik. Sing gedhe pangapuramu kang mas papujan Rupin
Lajeng dangdut. Oh. Kur berdua. Kesi Mbak Elisa. Oh. Iya. Para pamirsa wonten ing mriki ingkang sami mirsani Padalang Gading. Lan ugi nggih wonten live streaming Kuntadi Channel lan streaming pundi kemawon. Bahwa di antara kita Elisa dan Bu Kesi itu sudah seperti kakak dan adik ataupun anak dan ibu. Ya toh ya? Kula saya merasa bangga sekali punya Elisa mau bergabung dan mendukung pertunjukan wayang kulit Cahya Kuntadi yang nyatanya Elisa menika sangat-sangat cerdas luar biasa. Contohnya dalam mengangkat topik-topik atau isu-isu aktual. Jadi di pertunjukan wayang kulit misalkan teng masyarakat itu ada isu apa? Misalnya heboh tentang peperangan Ukraina karo Rusia. Ndelok berita gak? Iya. Sinden fenomenal dan sinden milenial harus melihat apa jenenge perkembangan zaman. Betul. Di mana dunia itu sekarang sedang perang dunia. Iya, kita nggak boleh menutup mata. Betul. Elisa, mungkin kamu ada kiat-kiat atau ide supaya manusia di bumi itu betul-betul bersatu atau bisa berbagi kasih sayang gitu loh, El. Ora perang tok gitu loh. Mungkin kamu punya ide sebagai mahasiswa S3. Gimana? Kalau saya Bu, yang penting itu tuh kita serawung, saling mengasihi. Dan kita harus apa-apa yang jadi perbedaan itu kita jangan jadikan sebagai pergesehan, tapi kita jadikan buat motivasi. Kalau di luar pulau, Bu, saya wayangan di luar pulau, itu mereka tuh sebelahnya itu juga macam-macam agama, macam-macam suku, beda transmigran. suku agama, iya. Tapi mereka kalau punya gawe itu jadi satu. Nah, kita Indonesia itu emang udah tercipta tuh berbeda-beda, tapi udah terkenal gotong royongnya. Gotong royong, berbeda-beda tetapi satu juga Nah. seperti semboyan Bhinneka Bhinneka Tunggal Tunggal Ika Ika. Tanhana Dharma Mangroa. Makanya. Indonesia sekali. Betul. Ya toh? Makanya itu yang jadi ya adek kudu saiki koyo ngono, Bu. Berarti kita sebagai seniman harus berperan serta aktif dalam rangka ikut menciptakan perdamaian dunia. Betul. Pesindian itu sekarang adalah think locally at globally. Wah. Think globally at locally. Kalian kuliah S2 mbiyen aku. Saya mendengarkan bagaimana komentarnya Pak Kirun masalah ilmu merah dan ilmu hitam. Ilmu putih sama ilmu hitam, di tengah itu ada ilmu merah. Iki apa iki? Sulap toh? Kok sulap? Ukraina iki lho sing dirembuk Kesi iki lho. Ngapa mikir ke Ukraina? Mikir ke werenge mumet nang sirah. Terus yang sekarang yang perlu kita perhatikan bukan soal itu, tapi pemanasan global. Jadi sekarang tuh lagi panas global tuh lagi menaik sekali. Benar. Nah kalau kita tuh nggak peduli, kita nggak buang sampah sembarangan pertama. Nah, Terus niku, Bu. mengurangi penggunaan AC dan segala Betul. macam itu kita lebih ke apa green gitu loh. Iya, itu Itu yang paling penting sekarang. Soalnya emang udah naik banget. Sekarang panas toh ngerasa panas kabeh. Panas pol. Ya. Kayak iki mau apa pas macak dandan ning pondokan. Nah, panas. Oh, kisro pokoknya. Berarti peran serta seniman khususnya Waranggono, ya toh? Kita karena sekarang itu kan pertunjukan wayang kulit itu dikemas
lewat streaming dan yang melihat pertunjukan itu seluruh dunia. Ya, betul. Jadi tidak menutup kemungkinan bahwa orang-orang di dunia sana, mancanegara, melihat pertunjukan kita. Makanya peran serta kita sebagai seorang seniman ikut menciptakan perdamaian dunia dengan mengajak istilahnya damai melalui seni budaya menghibur dengan suara-suara gamelan. Betul. Mohon Ya. izin ibu-ibu penggerak PKK. Bagaimana masalah perekonomian Pak Kirun? Di tempat saya di pasar, Heeh. harga pisang naik, susu turun. Dengar kita. Apa? Jadi Harga pisang? pisang naik, susu turun. Kok sing turun kok susu Pikiran dewi pada tuweke kok. Oke, semoga memotivasi aja Iya, apa yang semoga apa yang kita sampaikan nanti sampaikan. diam-diam itu didengarkan oleh Presiden Rusia Vladimir Putin sama Presiden Ukraina. Mbok nonton wayang Pak Cahyo tadi nggih, Bu. Lah iya, ngono ya. Biyen kita kayul Presiden Putih kok nonton wayang kulit. Tapi aku ngefans karo Putin kok ganteng. Iya. Kayak mantanku Jerman kae. Oh. Lah ya. Lo tau jenenge KSBB iki ne, kelingan sing biyen-biyen. Nggih. Ah, sobat. Kuwi batine Abah iki cah-cah do omong apa? Jangan kemana-mana, tetap di breaking news pada malam hari ini. Nggih, matur sembah nuwun. Nek ora aku saya tetap mengakui betapa jeniusnya Elisa. Ah, nggih mboten. Oh, lho kok ah? Yo ora jenius-jenius banget, biasa. Biasa. Aku pakeliran Solo entuk ceok. Aku sesuk wedi ya, Sa. Pripun to? Kowe anggere omong sak kecap kok guyu, omong sak kecap guyu. Wong guyu ki memang Ketele. jawake umur, ning aja kekerepen guyu dikira kumat. Nggih. Dadi sak madya wae. Nggih. Wis di pacar lho. Dereng. Pacar duwe tapi durung garwa. Lho, Tapi ya kuwi isih pacar kan durung janur melengkung to, Mbah. berarti masih bisa disalib. Kok menawa? Lho, Lah lah ya. piye? Nek ya ndongaku ki kowe ya tetep patut karo pacarmu kae. Ya dongano Ya ya. aja disalib dilanggar. Ki jeru kowe. Wong aku ki ngandani bocah lho. Pripun, Iki Pak Elisa tuh lain daripada yang lain, memang presiden jenius terbukti dengan pendidikannya. Makanya aku sering matur, saiki seniwati saiki ora kena disepelekke apalagi dilecehkan karena Nih. mayoritas sudah sarjana semuanya. Sakmene iki yo. Mari kabeh kita sekolah. hargai profesi seniwati. Seniman, ya. Kalau luar niku biasa. nggih nek wonten sekolah dagelan pengen melu sekolah dagelan tapi Aja, resikone Kok gede lho. mboten kula pados teng Dagelan- Indonesia di semuanya enggak Iya, ada. ning dagelan iki resikone gede. Lah, pripun? Yen ora payu ki edan lho dagelan ki. Stres Oh, regane yo. terus ora lucu dibong niku. Heeh. Oh, saya meneh lara ati yen dintahi. Ki Arjo klewer ki. Kalau Elisa pengen jadi pelawak, jadi dagelan, Cek. harus tahu psikologi penonton. Lah Oh. iki. Kula kedah belajar kali panjenengan Abah. Dos Guru puni dagelan. psikologi penonton niku Penonton tuh ada 3 kriteria. 3 kriteria. Guyu lego, Lego, guyu pantes-pantes, guyu ngenyek. oh nggih. Nek Sing guyu kelegan, wah Elisa, kuwi lego. lego pancen Ikhlas lucu tenan. tenan ikhlas Nek lahir go batin. pantes-pantes menghadapi penonton yang guyune pantes-pantes. Pripun? Hahaha. Oh kados dolop-dolop niku. Ah, ah. Hahiho niku Ah, pantes-pantes. Guyu ngenyek, Ngece. dagelan banyolan guyu kur. Oh niku ngece. Hati-hati. Enten meneh sing guyune ngenyek niku Iya. khas no, Pak Mujen. Piye? Guyuk gilani. Si jingkas Mbak Elisa iki. Oh, Apa Mas? Apa Bubuk Mas? asmara sik, engko rengune songo nggih. Oh nggih mengke songo. Iki. Saya minta ditemenin Mbak Gisel boleh nggak? Oh, boleh, monggo. Idola aku. Sapa? Gisel Mas, artis Gisel. ibu kota. Dalam Pinten numpak sepur kuwi mau lagu aransemen Madiun kuno. Oh, Nggih, Kak. Madiun. Dadi Madiun kuno kuwi sanek tembang kaya kuwi. Sinten numpak sepur ya ta? nggih. Panas-panas mlaku, orang gawa payung serandale diseret, delamaane mlentung, Surabaya geger, ngusineng Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Oh, saiki kangge sinden-sinden engko lek ning Madiun Kuwi, cakepane diganti kuwi. cakepan. Cakepane kuwi. Tambah Iya. cakapan. Aja matur kuwi sembah wong nuwun. wong gadinge apal kuwi. Nggih.
Wong tuwek-tuweke apal. Apal apa ora yu? Apa? Ayo bareng jo nganggo gamelan. Panas Mlaku. Serandale diseret. Surabaya geger ngungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Niku judulnya napa, Pak? Ya panas-panas mlaku. Oh, panas. Judulnya pokoke Judulnya ngarepe. ya panas-panas mlaku. Oke. Salahe wong panas kok mlaku. Panase numpak ojek. Kowe nek gablek duwe. Sret. Nggih, sok tanggal 11 neng Darmarejo kuwi cakepane ganti kuwi sing asli. Muga-muga lali aku ora dijak. Napa kena? Ora Kowe enak wektune dhewe ya, Mboten Reng. jenengan DP. ora. Iki duet karo sapa sa? Kalih Mbak Gisel dari Gisel. ibu kota. Mbak Gisel, yo diceluk karo iki yo. Panas-panas mlaku. Ora nggawa payung. Serandale diseret. Yapakane mentung. Surabaya geger. Fungsi neng Madiun Jakarta. Jadi rukun tetap artis ibu kota Gisel di. Ini loh. Lah ya jenengku kok akeh men ya. Sapa ki jenenge? Gisel. Iki dudu Gisel. Lah sapa? Engsel iki. Hanje. Kene. Hanje, Pak C. Kene Cantik toh. Ya, Artis ya. ibu kota kita. Hanje, pripun Pak C? Sajake iki pupuke ora mandi iki. Presiden kok bonsai ngene. Mboten. Kowe jenengmu Gisel. Gisel. Hah? Gisel. Kadang Luna Maya juga. Iya, tergantung suasana. Iya, kalau Karena sekarang apa kebutuhan, tergantung kebutuhan. Oh alah. Gisel. Wong jenenge Tutik ya Tutik. Oh Gisel barang. Anane di Tergantung Tutik nyewakne suasana. diesel. Oh, Tutik nyewake diesel. Terus arane Gisel. Enji. Hanje. Enji. Monggo. Sumangga. Lho kok Nyambi masih Nabi nyopo? nembang kowe urung kok ditawake. Adus. Ya ora apa-apa, tau arep nembang kan. Yo kan. Iki lho ngejak kanca-kanca iki lho. Sumangga. Enji. Muni Enji. Iya. Aku nyawang kok koweri to. Akhir ngono prewangane jedul ngono. Iki jogete apik Reng iki. Oh, lah tak matke. Oh, iki Mbak Elisa Kene, kena. Tadi udah Pinter. acar kok. Sel. Gisel ini. Halo, iya. Kene Sel. Diceluk Pak D. Kene Pak gen sing kono pirsa jogetmu kaya ngopo Sel? Pripun Pak C? Wah, bocah wedok kok jemaluk. Mboten ngaten kan grapyak. Grapyak apa tawa? Wong jenengmu Lah, kan ya, asli, jam jenengmu siji. asli sapa to? Trihastuti Retnawati. Kok diundang Gisel? Karena tergantung keadaan. Kusik kowe iki udan apa piye kok tergantung keadaan. Gisel. Kowe nek nyinden Gisel, nek Gisel. pathok kanca-kancane komunitas Gisel. nyinden Tuti, nek neng desa Darmi. Nih, Darmi, enji. Yo, langsung kemawon monggo. Gubuk asmara dening Mbak Elisa karo Mbak Trihastuti Retnawati. Ya, tetes.
Gisel. Iya, sampai bawah. Lanjut ya. Sampai ambles bumi yo. Ayo. Sampai ambles bumi. Wong Jangan omongane kaya PR tenan. Aku ning bang nganti bawah ya apa dledek apa piye? aku ning tengah diubet-ubet iki gak kuat aku. Oh, wis ora apa-apa ya. Nek Bertahan, lelaki sejati bertahan. tunjukkan iso itu. Tunjukkan merahmu sesuai Yo. klambi iki lho. Cak lanang. Ya, yo El. Catatan sajroning ati tekan lutut saya marah ati aku golek Barongse to jane. Kreasi kok Reng, kreasi. Kreasi sing joget ati keser-keser lho. Remuk Kan kabeh. mengangatkan suasana. Kan sukanya yang begitu. Iya, ini ciri khas Kakak Gisel itu kayak gitu. Sampai coba ya. Sampai bawah. Sampai bawah. Wah, Pak Dek, dicoba yo. Novel, yo. piye? Ayo kendangi Pak Dek joget yo. Nah, terus. Sampai bawah. Sampai bawah. Belet pipis. Dereng-dereng belet pipis to, Pak. Pak Dek mau lagi. Ora kuat nahan